Assalamualaikum bocah-bocah. Pinanggihan malih kalih Bu Indrati. Piye kabare? Rak padha sehat kabeh ta? Mugi-mugi kabeh tansah pinaringan kesehatan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bu saiki arep ngrembug Babakan tantri basa kelas gangsal ulangan kapisan. Pasi naun telu Makryya Mandiri Mo teks narasi kanthi teknik maca cedha Kanggo maca teks kang becik, kita kudu nggatekake babap -bab kaya ngisor iki. Kapisan Pangucap Lafal pangucape kudu teteh utawa fasih bener lan becek Pangucape kudu cetha lan resik ora kena mangu-mangu mangu-mangu kuwi tegese ragu-ragu Dadi kue kudu Pas paslen pangucape, ing tulisan-tulisan nenggone teks narasi. Nah, saiki coba ayo tetembungan ngisor iki diucapake bebarengan. Egrang. Dakon. Bekelan. Patel lele gangsingan, gobak sodor, gangsing, yoyo, betengan, bentian, bedean, jumpritan. Nah, saiki sing kaping pindu yaiku wiramo. Wiramo yaiku intonasi utawa andegan nalika maca. Ana lagu utawa intonasi pawarto. Pitakon lan pakon. Pawarta kuwi kalimat berita. Pitakon kalimat tanya lan pakon kalimat perintah. une ada dasar jenis karane nah ukara-ukara ing ngisor iki ucapna kanti laval kang cetha lan wirrama kang trep Cone kaya ini nomor siji jam 6 esok bemo lan Rini wis sarapan iki mau ukara pawarto nomor kapindduk Jampir mengko budale. Jampir mengko budale. Nah, iki ukara pitakon. Nomor telu, Mangke rombongan saking sekolahan. Mangke rombongan saking sekolahan. Iki ukara pawarto. Nomor papat yang didawi rungokno, yang didawi rungokno, iki ukoro pakon utawa kalimat perintah. Nomor 5 ati-ati ati-ati nak iki ukoro pakon utawa kalimat perintah. Nomor 6 ojodolan dolan tanpa pamit. Ojodolan dolan tanpa pamit. Iki ukara takon utawa kalimat perintah. Nah, saiki sing nomor telu, ekspresi lan salah bawa. Ekspresi lan salah bawa iku dasari isi lan suasana. Kang ana ing wacan ana suasana seneng, suasana sedih, suasana medeni lan sak piturute. Salah bawa yaiku obahe sirah, awak, tangan, sikil lan uga perangan badan liyane. Cocok karo werdi lan suasana sing kepengin diandharake. Dadi yen Kowe modjo narasi ning ngarepe kanca-kancamu, kowe ya nganggo ekspresi lan solah bawa. Dadi apa sing diwaca karo awakmu kuwi isa dimengerteni lan resep kanggo wong sing ngrungokne. Mengerti ya? Saiki contoh contone, teks narasi Eng Gisariki. Judule Menyang Kampung Coklat. Dakdeleng wis jam setengah 2 awan, bis nggawa rombongan saka SD Mulya Harjo wiwit ninggalake Istana Gebang ing Blitar. Rombongan sakbanjure nerusake laku menyang Kampung Coklat kang manggon ing dalan Banteng Blorok 18 Desa Plasarja. Kecamatan Kademangan Kabupaten Blitar iki mengko nganti jam Pitakone jupri gendikane Pak Mardi nganti jam setengah papat wangsulanku sakwise tuku tiket sing reganelima.000iah si sini kabeh padha mlebu ing wisata Kampung coklat Bocah-bocah padha gumun weruh tanduran coklat sing ditandur lan padha woh. Wih, iki coklate. Nyeneng ya, nuri lan indri banjur padha selfie ing sak ngisoré coklat iku. Ana uga sing banjur nyedaki outlet-outlet lan antri tuku sakwernane panganan lan inuman Kandi bahan dasar coklat. Nah, bocah-bocah kuwi mau contone yen maca narasi kanthi lafal lan wirama sing trep nah saiki coba kowe caramu maca kepiye kowe biji dhewe ing kaca 16 15 karo 16 menyang kampung coklat nah saiki matur nuwun kuwi mau saka bunono babakan moco teks narasi kanti teknik moco cetha. nuun